Prastolena seri 8. Linarak wonten ing blabar kawat janget cinenceng nggih kapianila dening Patih Prasto. Surak gumurus warane para wadya bala raseksa kang sami ngawuningane nggih sami Bandayuda. Woi, ladalo jo mati tanpa aran kuwi munyuk rupamu biru tetep ngomong sak kucing. Sopo jenengmu he? Ayo balik no pedang mentoh pusakane anak Prabu Dasamuka. Pitakone Patih Prahasta. Aku kapianilo hayu, aku ngerti kowe Patih Prahasta aku apa kowe sing mati ning papan kene. Pasumbare kapianilo. Weh, rajang-rajang dadi pangan. Weh, pangucape Patih Prahasta. Kacandhak awake kapianilo dening Patih Prahasta kauncalake nggo dolanan. Dasare gedene ora imbang ing antarane kapianilo lan Patih Prahasta. Katendang kaubengake cekel buntute kauntir mubeng-ubeng kaya kipiran kapianilo nggo dolanan Patih Prahasta. Suraing prawadya bala buta agawe Patih Prahasta kaya dene nyepelekake kapianilo karoso ora imbang jenenge. Eh, kapianilo aku isin tanding yudo kelawan kowe. Kowe dudu mungsuhku paribasane kowe tak pites sumijet wae ngranti. Jebul kasepene para prajurit Rama Wijaya mung sak kaya kowe, pangucape Patih Prahasta. Kapianilo rumangsa diece kelawan Patih Prahasta sigra ngepek karosan mancat bumi mencolot ing pundake Patih Prahasta. Cinokot gulune Patih Prahasta dening kapianilo muncrat getihe Patih Prahasta kagiyat Patih Prahasta. Dene kelenan dening kapianilo agawe ambruk Patih Prahasta geger para wadya bala raseksa. Sami ceklak kedatan ana swarane dene jagone ngalengka bisa ambruk mungsuh lawan munyuk kang gedene amung sak kucing. Dasare watake buta datang saronto sigra ambyuk ngebaki blabar kawat jangkep cilencang arsa ngroyok marang kapianilo mulat Raden Anoman cigra nyaut kapianilo kaentasaken saking blabar kawat jangkep cilencang kagiyat Patih Prahasta dene mungsuhe uncat saka blabar kawat. Jangan lupa subscribe, like, share, and comment di channel Sanggar Wayang Gogon.